Aku cara dadi uten gandrung niki langsung marem langsung koprol iki cara aku. Koprol. Tapi lek normal, niki abnormal. Aja to. Iki dalang nduk iso dialang suluke. Waduh. Jajal, mengko sampean dalang-dalang sithik-sithik wae engko lek menawa aku terpesona karo sampean. Terus sampean tak dadekne asistenku. Dadekne apa? Asisten. Hubungane apa dalang karo asisten iki? Lah sapa ngerti kan yo niki ning wayangan terus. Heeh. Ya, jajal. Yo, terusno.